dene Suripan Sati Utoro. Wong Jawa aja Jawa. Jawa Jawa. Jawane kadhek. Apa sliramu Jawa mitra? Ronggo Warsito lan Aristoteles, Yoso Dipuro lan Sokrates, podo dene pujongo linuhung, podo dene pujongo kang agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak mung ana siji keblat kang ajine ora mekakak kang gawe ati grantes awet mung Aristoteles lan Sokrates sinebut cinubya ukara rinoncen kembang maneh kok. Godong.